Iya. Laden bojo aja lali. Seminggu ping 4. Piye ta Lek kok seminggu ping 4 lho. Gawe iki dalan kok ya. Ih, heeh. Ayo Tin. Kuwi ora joro kok ora joro. Ya Mbak Tatin. Lek Sukimen saya wengi saya horor. Rumah saku ki nek omong kaya wedok-wedok tenan wae. Tak benake bokongmu ming sisi bokong. Nek iki kan jenengan niku mengsle kuwi. Benakno gake. Iki apa to jane isine? Dami. Damen ta. Dhisik ki le apa jenenge le naleni ora kenceng wikin dhisik. Munine plok-plok ngono. Gunamu suarane kok Aja. ngono. Enggak boleh pegang. Gunakan. Kok kaya meme kasur ngono. Gunamu tak kene. Alah. Kowe kendarani asli ya meneng. Gak aku lek Sukimen ngono kuwi. Rasa sok cantik. Sok cantik, sok anggun, sok elegan. Nek kene plok-plok nek kene. Loh, menine dok-dok. Iki tandane sing ora. Ah coba ngene Tatin ditutuk. Ayo. Mbak, sekarang itu eranya keterbukaan, transparansi, ojo ngantek engko dadak presiden bahwa itu suatu kebohongan. Lah aku enggak bohong loh. Aku ngakone aku lanang, aku Sukimen iki prabote palsu. Lah kowe ngaku apa ora? Ha iki rasa dicoba ngono wis. Ya aku dibuktekke. Apa golek nggon? Anu, Ya anggere muni temu sindan wedok kok lanange ketok ya. Aja ya Lek. Maneman mike mendat nunggu. ayo ngaturke napa? Menika wonten ingkang nyuwun sesideman. Ya. Iki skersane Mbak Ika ning Mbak Ika ora rawuh. Ya. Ya diganti kowe. Absen. Kula. Heeh. Oh nggih. Angin bawa mboten? Nganggo. Manggu no Tati no rabowo ngisi-sini. Mbak Tati kok dengaran kalau Pak Seno kok alus ya. Halus semen heeh. Alus. Urung, mengurung. Kok diliter atas metu. Mau bengi nesu e kalih kula. Oh, dadi atos iki keri. Ya so atas. Kula nek durung dikapak-kapake ya ora atos. Iya. Nek kono wis mulai atos aku atos. Mau bengi nesu kalih kula niku. Tak parapi nangka blonyo. Ah, Didik takut. Napa? Lah tos sih Lek. Iya. Aku ora omong ah. Wiwitane anderek sang pake Priya. bagus kang olah budaya Pak Seno. Dalam. Kula nyun idi palilah panjenengan wong dasare sesuk-esuk kula ya ora main esuk. Nggih. Main kula siang kula mboten matuk mawon kowe mulya dhewe ya, Nduk. Lah kan neng ndi? Aku wis dicim Karang Taruna kene. Sapa? Mas Kuncung. Kargo apa? Ya ora ngerti jenenge wong priya diwasa ngerti wong wedok kaya ngene rak ya hawane ya ngerti dhewe kok dadak tekon. Terus arep arep ngopo ngono lho. Ya tekon Mas Kuncung aku ora ger pasrah. Aku ket mau ket sampean munggah panggunge awane arep gumoh wae. Alah. sawananyang kudu kene iso Ya iso aku mau mbok kok. mau suara wedok lho Wis ngene wae cukup kuwi mampune ya kuwi. oh berarti iso warga dikempit ngono ki Ya nak lanjut nak. sawan menyang kutha gedhe Bendara terus bandara terus kayung
duet karo Mbak Apri coba suarane iya oke suarane apik sik sapa ayo Selendang kuning ming muni sak selendang kuning ngono Kalah kemayune ra iso. ayo kowe iki soalé kurang kemayu kok kejaling cinden kuwi nek setiap kata kuwi kudu digawe kemayu masale selendang kuning ya ora ming selendang kuning selendang kuning Kon ilate metu ngono ki. ah iya karo brangkang ra kok kire Omni selendang dadak metu-metu ilate. Maksudnya ono penekanan lho Mbak. Kemayu. Contohnya lek piye lek selendang kuning. Selendang kuning. Kaya wong Malah wong kebelet. selendang kuning ah kuwi kanggo merak ati selendang kuning kang saking bukit ayo kowe cek suara kurang bermana digawe merak ati ya ora emus kaya banel 300 ngono Apa? Padahal 300 Apa? banel 300 Dadi nganggo ekspresi lho Mbak aja gurwaton glinding ae. kon senyum ra iso Iso wae. senyum sik ngono lho Upama ora kesem karo pasuryane paling ora kesem karo suarane. Upama ora kesem karo suarane mbok menawa lagak lagune piye lho. Wong iki duwe petingan dhewe-dhewe. Lah kok pentingane apa? Lah ki mah kudu kenese ditambahi. Oke. wah Lah piye ta jare kon kemayu? kayane meng wong Sentolo ya Oke. Lah piye ta jare kon kemayu sae kemayu. ambak ya dimuni onje Jawa kok oke Anggih. ah luwih merak Onjih injih piye monjo lenjah ngono. ayo Ayo ora lali jawane. Ayo no. Suara kurang bermana. le Apik-apik lho mesti ombek meneh. Ini kenes. Suara ngono. Lah aku ra iso ya. tetep ra iso nek ratin ra iso ora ini ki rai galak kok dadi Lah unek-unekke mah iso aku. raine ki rai gane ngletak ndase bojone ya ngono kuwi Ora suara kurang bermakna ngono aku sing iso berarti sing lanang-lanang ngono kuwi lho. Kok lanang? Maka ya lanang ya iso. ya iso ngaku ki anu berbagai peran iso tak lakokke kok Ora ketake kaya arep melu iki deh. hah Ketake arep melu Sinden kok nganggo deh bareng. ayo kuwi tang desa Ngapa? tang desa gembongan kok dadah-dadah Ya kan nang basa Indonesia ya ono dehe bareng lho. kemayune lho Oke deh. kan ya nganggo anu deh Ayo Mbak Tatin. Pasti bisa, semangat. Aku ra iso. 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 Jangan bilang tidak bisa. coba Lambene nganggo macam suara malah kaya anu bekicot. Aduh. Ya ini malah mulang sarak. Apa sih? Malah Lah piye? bekicot. Bekicot ki rak ya. Kewano. Heeh, sing ngono kae lho. Gue tombol sikil gatelen barang mungkin. Ragur sikil. Mbak Mimin bae kuwi. Ayo Mbak Apri. suara kurang ya. Kita kono ki heboh dhewe krungu bekicot. Oke. Kulino mangan kicot kok iki. Sate kicot. Suara kurang pramana. Kok waski iki lho pasuryane Mbak Apri tok. Ning wasesa ngungro. Mula nadyan piyai kakung nyandang wedok ning nek krungu suarane akeh sing do wah jan upama wedok tenan. Nah, mungkin aku biyen munggah pertama panggung kowe
meh kegut ya. Wih, lah iki kok sinden ayune kaya ngene iki saka ngendi bareng kala menjenge tak mati. Wo. Plantrangan. Pelantangan umpama gelem ya mesti gelem ta? Sama Jenengan? Edan po? Lah ayu tenan lho, aku kalah ayu lho. Edan pa, ya mesti iya. Nyepelekke kowe aku ora trimo nek babakan iki. Lah ngapa? Pak Seno kok gelem? Rogah Pak Seno iki. Lah, Doko. lagi ayu banget lho Mbak Apri iki karo aku ayu Mbak Apri. Kemayu ayo wis kudu ngono sinden kudu kemayu ben iso menarik perhatian penonton kudu. Ayo Mbak Tatin. Anggung. Lek kimen nisan. Anggung romarang bendara. Anggung marang bendara. Lho apa dikawat sik Tin men ketok kemayu ora untune sapa jenenge untune Apri wis kawatan kuwi nek matamu dikawati piye Enggak nggih wajah to kok nggih. Nesu. Lipat lho. Aku arep muni lho, aku arep bales lho. emak Piye? tak ajar kowe Kah? Ampun dikawat nglumesake. Apa? Lah Dikrangkeng mawon. kerangnya kayak jelly. Tiah sun lestio pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Becik sing penting senyum, sing penting dengan senyum itu ibadah, ojo bersengut. Luwe becik rupane ngono kuwi ya. Luwe becik hatena. Engko rak bojomu nang omah, "Mbah, bojoku pekok ku ya." Aduh ya. Iya. Ya untune kudu ketok. Iya. Rada mbah sithik. Iya. Lah, untune ketok. tapi jare kan kayak Pak Seno mau lho. kan ngene. Luwe becik. Kayak dengan senyum. Iya. Mas kata jan. Kayak iki mau jane guyu sikit mau ning keri nang peteng iki keri ta. Kaya wong glegen ka lho. Luwe becik patenan nitawa bisa selesnya arep kisah putono marang kula warga karo putra Ganti Mbak Apri monggo men dicontoh Mbak Tatin kuwi aku lagi duwe misi menghilangkan cemberute Tatin. Iya. Lah, kula iki wis guyang-guyu lho. Jane iki ming dora weruh. Karaktere sing garang kuwi lho Mbak sing rada disuda. Lah piye aku ora garang lho. Nah terus Garangan. Garangan nyapok. Senyum yang proporsional di tempat yang tepat. Ono senyum sing guyang-guyu ning tempat yang tidak tepat ya ora prayoga. Mbak Tatin itu cantik. Suaranya ya becik, tapi di bahasa kamera ketoke koyo wong judes, wong galak.
padahal tidak aslinya. Oh. Lah sing dikersake Pak Seno ki men karaktermu, men kowe dirani ora wong galak ki mesem, lembut. Powernya sudah dapat nih rodok dilembut sithik ngoten ta Pak Seno. Semono lembut ki ayakane sepiro? Aku kan dadi piye? Lho sakarmu, dadi sakarmu Ya aja. wis ngene iki wae, apa anane? Ya wis apa anane, ya wis sakarmu le. Kandhani kok angel. Ya aku gelem ning nek ya gilok-gilok nek guyu iki. Sakarmu wis sakarmu nembang sakarmu karo mendono matane luwe becik ate ngono timbang pepisahan. Len ngono ki nek ngematke jenengan aku iso ngono ki. Ayo kandhane angel. ya kayak Mbak Apri mau. Liwat kincange alismu kuasa anglanda rasane hatiku senadyan mas liset yoswaku aku isih mampu ngladeni selaku Mbak Tatin. Sinten saiki? Sakarmu. Sakarepku piye? Ya sakarepmu le nyuwara. Ya. Kula napa Mbak Apri? Mbak Tatin. Mbak Tatin, Engko ndak iya. gelo. Mbak Tatin mangga. Mbak Tatin? Heeh. Kok ora nongko? Engko ndak nesu. Mbak Tatin ndak mendono. Yo. Sampeyan ki badhekke nangka. Urip menyang kutha gedhe. Arep coplok lho, Pak. Apane? Matane. Ben ra apa-apa. Tak terima-terimake. Napa nih? Sinden gak kleru Lah, apa? iki saurane Pak Seno kira yo berarti Apa? ketua rombongan sing ngesuwi ning kene. Ketua rombongan Sutradarane napa Pak ngono? Keliran yo netranipun menika mboten sae Oh, menawi ngaten. netranipun mboten sae Pak Seno menawi ajeng mecotot ngoten niku. Kok mecotote kok. Ora nguneke mecotot kuwi. Aku ki santai kok Mbak Mimin wis bebas karo aku ki rasa. Nganggo apa dunake matane ya wis kono, dunake ndase ya wis kono. Lah apa? Sing halus lho. Sing halus apa? Jenengan ki nek anu ki Netro. sing halus. Netro. Netro to paningalipun. Netranipun mboten prayogi menawi ngaten menika. Menapa gantos netro ali-ali kula ngoten. Napa gantos netra wudun? Malah moto mudun. Ning bener nek wudun ki nek dicotot mesti metu matane. Iya. Yo. Urip ana kutha gedhe. Yo. Urip ana kutha gedhe. Pas ya. Yang bareng warga laras ini guys. Hey. Masuk.
Wis mau sesideman diaturake Mbak Tatin. Mbak Tatin. Lestari Handoko. Handayani.